Turangga putra Lawi. Ingkang medal saking sasana pisana menika ingkang ngambaraken Sang Prabu Caklana Semandana. Ingkang ngambaraken sejarah saking Kadipaten Bantarangan Jawa Kadipaten Ponorogo ing keparat warnani raja muda saking Ponorogo. Raja ingkang keparat Prabu Caklana Semandana. Raja kang sekti mambara bir budi pawalaksana. Topasan nara tedas sepawak paling nepandi sisaning Grendo. Rawat-rawat kepujar mbok bakil sinabi para mbok pilih wonten putri kang asih manuk kesasih sumaning jejuluk Dewi Saka Langit. Prabu Caklana Semandana ingkang bijil saking Gunung Bantarangan ingkang tumuju ing Praja Kediri sak pelubane boyong kusumaning jejuluk Dewi Saka Langit atmadanipun Prabu Kertanagara. Ait. Po. Oh oh ah. Oh oh ah. Hello. Ludu ane. Oh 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 oh. Tokno kabeh apa kang dadi kadegdayamu ngger bocah bagus. Turangga putra Lawi. Oi. Indo. As. Hello. Iya. Menika ingkang barengan Sang Patih Bujangga Anom ya sinebut Bujangganung. Sumedhane kae narsa nderekaken jagare Gustinipun Prabu Caklana Semandana kang mijil saking kutha Bantarangan. Ingkang tumuju ing Praja Kediri sak pelubane boyong Dewi Saka Langit. Ingkang dipun dadekaken permaisuri Prabu Caklana Semandana raja saking Kadipaten Bantarangan.
Menika ingkang gambaraken Temenggung Anom Yuda. Ingkang sami nderekaken Jakari Gustinipun Prabu Klana Sewandana. Raja saking Kadipaten Bantarangin ya Kadipaten Ponorogo. Ingkang kathah para kayen raja saking negeri para manca, para menteri, para bupati nganti cacahé raja 1000 negara. Ingkang gandrung kayuyen kaliyan kesemaneng aja jeluk Dewi Sangga Langit. Bila Dewi Sangga Langit gadhahi patebaya. Sinten to kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang dereng gumalaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kaliyan kesemanya jejeluk Dewi Sangga Langit ampatinipun Prabu Kertanegara milut Dewi Sangga Langit gadhahi patebaya. Sinten kemawon ingkang saged gadhahi tontonan ingkang dereng gumalaring jagat raya. Menika mangke badhe pikantuk kaliyan kesemanya jejeluk Dewi Sangga Langit ampatinipun Prabu Kertanegara. Prabu Klana Sewandana gadhahi arak-arakan saking kutha Bantarangan kang jumudul ing utara Jagadiri. Ingkang kaderek dening prajurit 140 pancacipun kang sami teturangga kang dipun pandhegani dening Prabu Raja Klana Sewandana. Ho ha ho ho ha ho ho ha ho. Oi! Hello! Ho ha he ho he ho he ho. Turangga putra Lawi. Oi! Ilu. Dewa. Os. Oh. Wah. Oi, lah ya ngono.
eh. Wah. Oh. Toh. Lata. Eh. Oh. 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 Awas. Loh. Ah. Toronggo Putra Lawi. Oi. Awas. Wah. Oi. Lu. Awas. No. Ingkang kathah para kayang raja saking negeri para maca, para menteri, para bupati nganti cacahé raja 1000 negara. Ingkang sami gandrung kayuyut kaliyan kesemaning ayu jejuluk Dewi Sangga Langit. Iya. Persiapan. Lata layong. Cik. Yo, lima. Kopi ae aku mama. Gak usah duit kopi aku. Yo, sesuk ae yo. Yo ben aku ora ngurus awakmu. Jo. Duit gelas kok. Lah. Nyapa? Piye?
Iya, 100. Nggih, mboten nggih mik. Mboten nggih mik. Ya gak usah. Loh. Lah nggih. Lah niki. Iya, yo. Lah yo ngono, yo ngono. Oi. Awas.
wah, duk duk, oh oh, wah. Oh, oh, itu. Iyo. Hohoi. Melampaui nomor Kelana Seman Dono Kader dari ketiga nasi kedan bagus mati pujogo anom jat sinebut bujangan. Tunggu joik projo kadi sak belum badhe ngelamar ke semana ngajan jeluk Dewi Sangga Langit ambatanipun para Bukerta Negara kang sami mlebet wontenipun sak jeroning mono kang aran Mono Lir Bayu. Wono alas lir gede boyo kang aran pakai alas kang jumuduk ake beboyo pakai mukang gede goro-goro kang gede. Kabeh kal sak menani kewan alas kang sarta galak wadya bolo Prabu Singo Barung. Pati pujangan putih wejetewan Prabu Kelana Sewan Dono kang kondang kaleko diroj. Prabu Kelana Sewan Dono kula ingkang sowan Prabu kalau semanggaken Gusti Patih para banyo Patih Singo Kumbang Patih Singo Kumbang detanipun Prabu Singo Barung raja saking Kadipaten Ludaya kang sami lumampah ing praja Kedhi sak plebane bayong Dewi Sangga Langit. Ingkang badhe bayong Dewi Sangga Langit kang dipun dadekaken Prameswuri Prabu Singo Barung. Amuk-amuk Jara Marata Jaya Lukita. Keparat kurang tata jalma lumraing jalma manungsa Prabu Kelana Sewan Dono tandhing ana Patih Singo Kumbang detanipun Prabu Singo Barung. Gojleng iblis laknat keparat kurang tata jalma lumraing jalma manungsa. Wah! Ora delobok tenan pati bujangan. Prabu Kelana Sewan Dono tokno prajurit musing agul-agul jemeng prajurit musing rucak-rucak. Parikaning Patih Singo Kumbang ora bakal digrip, ora bakal mundur sak jangkah wae. Wow! Lo! Bapak pocong tutu watu tutu masih mereh Patih Wisma si pocong ngombar sumara
tak dadi kondektur bis aku. Ngojang keras ngati luwe rungokno sing mikiran karto Sithik suka marga sing terakhir rada ngedeni mula terus mulon tekan guyangan Tarangga Putra Lawi. Kita itu tahu Soborono. Ya, Tarangga Putra Lawi. Ya. Tarangga Putra Lawi.
tegese kasentu sani setya budya pangekese tur akara Bang bang wis raino Bang bang wis raino Srengenge muncul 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 Sunat Sumemburan Bang bang wis raino Bang bang wis raino Srengenge muncul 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 Sunat Sumemburan Cicit Cuwit cuwit Cicit Cuwit cuwit Cicuwit Rambing Swara Ceocehan Krengket kerek kerek Krengket kerek kerek Nimbo aning sumur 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 atos Mutiara klebyur
Jritik tronggo ngesti rakata eka tujo lalayu sepi
ape kripik gedhange susu tak gawe apik kudu melu aku yen kripik dek gedhange raja tak gawe apik arep tak tek bojo gelem apa ora Dapung kowe sing marai ngono apa piye Aku ngono mung manut wae. Toronggo Putra Lawi kerja bareng kalian BEE Channel Songo-songo audio kawasan Gampeng Rejo Kediri Jawa Timur Indonesia. Natian aku bocah gunung dolan nondo nongku ora usah katik nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isih dadi lakon ninggal Sri Ramu ra ora yen bakal kelakon perpisahan karo aku moga-moga ojo nganti gawe gelo pamu ciku tinapeno ing rupitu ala nimas opo kowe ora kelingan turu neng omahku kamar padha lelungguhan gagojekan karo aku musik Nadyan aku
kowe ra kelingan dolane omahku ono latar padha lelungguhan kegocekan karo aku. Kaya langit ambek bumi isun lan riko saklawase sing mungkin bisa sesandingan sadar isun sapa sing pantes bisa nyanding urip riko. Wis osapen alomoto lelakno sun lunga dudu marga kurang balas apa wis ngeliya tapi marga sing ana arastu teko wong tuwek riko. Sak tulus 11 insun nyang riko sing cukup nyakekno atine wong tuwek riko. Sadar isun sapa duwe donya hak sebanding ambek riko. Lilakno isun wis lilakno trimo biangen wong wadon hang dipilihno nyakne isun simpen rasa iki neng jero dodo kaya langit ambek bumi isun lan riko saklawase sing mungkin bisa sesandingan sadar isun sapa sing pantes bisa nyanding urip riko. Wis rasa nangis wis osapen alomoto lilakno sun lunga dudu marga kurang melas apa wis ngeliya tapi marga sing ana arastu teko wong tuwek riko ora sah galo iki ada banyu. Sak tulus 11 insun nyang riko sing cukup nyakekno
atine wong tuwek riko sadar isun sapa duwe donya kang sebanding ambek riko lilakno isun wis lilakno trimo bangen wong wadon hati pilihno nyakni isun simpen rasa iki nang jero dodo Turangga Putra Lawi sesarengan kalian BII channel Hey! Iyo! No, no! Puha! Biyen kowe nate janji nanging saiki malah mbok blenjani opo to sebabe iki awakmu saiki disanding wong liya tresnoku marang sliramu nanging saiki ora oleh restu sakno rek lilo aku kudu lilo awakmu saiki disanding wong liya tresnaku kepengak wong tuwa kepengak merko hitungan Jawa lilakno kudu tak lilakno amarga tresno ora bisa dipaksa biyen kowe nate janji nanging saiki malah mbok blenjani jaiponge selanger ya opo lo sebabe iki kowe lan aku ora direstui tresnoku marang sliramu nganti saiki ora oleh restu sakno lilo aku
nono pamit mulih mesti kala yen dudu jodone sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati tinggal nikah wong sing tak tresnani kados pundi yen kawula saderma nglampahi wong semene aton puji karya raharja boten lilo yen to atimu disia-sia lila nono pamit mulih mesti kula yen dudu jodone mungkin antuk sulit wong kang bisa ngladeni slirane pancen abot jroning ati ninggal nikah wong sing
putra Lawi. Hai. Po. Ekwa. Awas. Noto pamangalun Tobang takbir Korban kalem Riwayat priyangan Ibu yang menanggung malang dipera cinta oleh putra sang Kuryang Sakti bala mengetahui itu ibunya sendiri agar dapat berlari di gelap malam diminta menyiapkan telaga dan perahu semalam non di timur fajar tiba sebelum waktunya sang Kuryang sang putra tak dapat penuhi janjinya nutup pamangalun buka takbir purbangkala riwayat priyangan
ibu yang menanggung malam dipercinta oleh putra sangkur yang sakti malah mengetahui itu ibunya sendiri. Turangga putra